kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye Pakde? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa, sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pakde? Karo si wong Ndarawati ya piye, Dik? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipresani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pakde iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho, Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja, menapa malih kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca tinimbangipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iki. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora, nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuwamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Neklas Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pakde, ora usah dadak nglumpukke Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa. Jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepeleke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pakde kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok korining sanggar pelanggatan. Engko nek aku didukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu nampa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pakde kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho, wit-wit kok teng krosak iki nang apa Antasena? Iki nang apa Antasena? Koseta, dirembuk. Lho. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Pedana. Buta kae Pedana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng weruh butane Gren Sumana kok sampean mau maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora sembodo karo le goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing ati-ati, Kang.
buta, yo. Pancen aku buta ingkang jebul sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono, buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati dereng aku barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong atuhamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-seni wadukku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh lakon sembur mlonyo awakmu walat. Adine Gatotkaca. Dasar Keparanyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti karo aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya katane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak D Puntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu dhe ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak D Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandhingi bobote Pak D Darmakusuma. Iya. Pandhawane endi, Dik? Tok pangan po? Ora doyan. Ana endi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi, monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sapa? Pak D Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Arep gawe bingung piye? Pak D, ketiwasan Pak D. Wah.
tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti. Cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah. Lek ku sengit iku dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Bisa menang karo aku tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat, musuh kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinju akhirat nyawaku tandang ana Rata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Rata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku Rata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku Rata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae, gerangane kok tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru 20 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh. Yo, pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengin tinju ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah. Edan Antasena. Nggih. Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyelumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Nggo arep piye? Mati dening Alugara. Tibano leganing atiku. Ampuh tenan. Lagi iki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara Kyai Nenggala. Digdaya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok padake bendho. Wuku arepe cek. Pandhawa menyang ndi?
Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumasamu ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumasamu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake Adi Kuntarawati iblis aku. Minggiro tak patenane butane Dimas minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lair tok ning batine diasah nek keprigelaning lair kepinteran ning ora disertake ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat to. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah domong-omongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-omongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgirinata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosik. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata caraning kayiwangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darmakusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, ngamarta reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darmakusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan lekaning ati. Arepa piyaine meneng, arepa piyaine iki ora tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon, Pakde Darmakusuma kuwi prihatine gedhe, tapa bratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngono iki ditulat. Ora mung gasah kepinteraning lair tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Kang Antarja barang kuwi le digdaya wong mbahmu iki rajane ngula. Wah, nggone nesu kok malik naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalaman iki luas. Naga ki nek nggon film iki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya.
Dimas li ndelok ning ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan.